sabar to awake dhewe iki selalu bersyukur. Akeh ya alhamdulillah. Aku gak tahu bersyukur, Mas. Piye dosa ora tau bersyukur karo Gusti Allah lho. Masalahe sing nyukurno wis akeh. Tegese bersyukuri awake dhewe matur nuwun lho karo sing gawe urip paring rezeki kuwi lho. Sing gawe urip sapa? Ya Allah Subhanahu wa taala. Heeh, Gusti Allah. Kowe ki ra dunung lho. Enggak, kadang-kadang wong itu ya gawe urip kadang. Lho, iya Kowe maksudnya. ngomong apa to? Sing gawe urip ki Gusti Allah. Gusti Allah. Nggih no. Kok wong wedok-wedok gawe urip. Iya, mate rasa adu-adu teko kono sik. Terus Aku kadang-kadang suwi gak urip-urip yo sing uripne wong wedok. Dadi gak urip. kowe urip apa? Dalu. Sugeng dalu Mak Cangik yo Limbo. Nggih, sugeng dalu Cak Yon. Pak Bos. Ampun ngaten. Ayo Kula padha mawon. niki nimbali Pak napa Mas? Manut lek kula niki. Oh jenengan manut kemawon nggih. Nggih, manut. Ah nggih. Anu derek tepangan riyen dereng nate panggih kok. Nggih, saestu dereng nate. Alhamdulillah dalu punika saged panggih teng Mojorejo. Mojorejo. Niki priyantone kuwathah sanget warga saestu. masyarakat sami mriki nggih. Nggih. Sami nglempak munggah ngenten Nah, kono. kados ten stadion. Nggih. Ah. Dipun tepangaken kula Nggih. biasane ditimbali Cak Yon ning asline kula Yono. Oh, Cak Yon utawa Yono. Nggih, nggih, nggih. Yono, Niku nggih. mawa teges, Mas. Pripun tegese? Yono kuwi ana silsilahe. Wah, saking wong sepuh mesti iki. Kandhani kok. Wah, ampuh tenan. Yon niku singkatan dari Yon kalih No. Yon kalih no. Yon, apa to tegese Yon? Yon riyin niku bapak kula sadyan sepion, Oh. terus ibu kula niku sadyan celana. Oh. Bareng digenahke Heeh. akhirnya jenenge Kentho niku. Kentho kok kentho. Yono, Yono. Yono, Bapak oke. kula niku sadyan sepion, ibu bakulan Celana. celana. Saking sibuke mboten Heeh, sempet damel anu jeneng, Heeh. terus dijenakne Yono. Yono, wo singkatan sepion karo celana. Nah. Kanthok. Nggih, nggih. Pokoke bapak kula bendina niku mider turut-turut terus sadyan sepion, ibu kula nggih turut pasar niku mboten sempet napa-napa. Terus sing ngopeni Lho jenengan? jenenge wong anu to, Pak. Heeh. Ekonomi pas-pasan. Heeh, terus Ning alhamdulillah sak sampune kula sekolah, Nggih. terus kuliah, sakniki nyambut damel waune teng pabrik mboten kerasan. pabrik napa? Lho, riyen teng sepatu. Oh, pabrik sepatu. Nyalon satpam. Kalih wulan nggih medal kula. Lho sebabe ngopo? Satpam niku pun penak to. Lho, penak. Bayarane wis genah Nggih. gitu. Lah kok medal? Niku masalah bayarane mboten anu napa niku mboten pas kalih ati kula. Lho sebabe? Lho sebabe niku mboten napa cukup kangge kula omah-omah niku mboten cukup. Oh, ngoten. Akhire kula teng anu nglamar teng Pertamina terus ditampi. Oh, akhirnya bar kok pabrik sepatu yang Pertamina. Pertamina kok Pertamini bakulan kok. Yang Pertamina. Teng Pertamina kula bagian pemasaran pun gangsal tahun menika. Nggih. Wis ngantek sakniki akhirnya dijak komet niki. Oh. Pemasaran bagian angger enjing ngoten kula ider turut toko-toko. Terus gas, LPG Oh, sik ngoten to. niku. Pertamina udah ider ki piye ta? Pemasaran lho, Pak. Lho Pertamina kudune kan wis enek agen-agene, ora perlu ider to. Lho, kula bagian pemasaran dadi ider LPG turut toko-toko niku. Oh, alah yo. Agen LPG ngono. Alah yo ben keren ngoten lho karep kula. Nggih, Yo, alhamdulillah panggih teng mriki. Nggih. Mas Sam Tidar. Nggih leres. Nggih, Mas. ping pinten pun teng anu Pangestunipun Mojorejo. pangestunipun saestu. Kula lagek pisan niki. Monggo sami dedonga mugi-mugi Amin. taun ngajeng nggih nanggap jenengan malih. Amin Allahumma. Saged panggih kanca-kanca mriki. Amin Allahumma. Amin. Sing ora amin sok dituwewar Oh, pokoke. ben. Ora dijak iki nggih. Wis beneh. Lah nggih to. Lah kancane sampean kok meneng wae. Lho, anu Met, kowe melok mau ngomong apa ora? Gak, Lho, Ngopo padha-padha ditanggap kok ora? gak wis kadung wong loro penak no. lah ngono kok purik lho. Lah iya. Kowe melok ngomong apa ora? Sing ora pangerten ki ya wong loro ki lho. Lho Kok kok apa yo ngerti? gene. Ya kancane loro ya gentenan. Lho, nek arep ngomong ya moro. Jenengan rene. ngomong nggih. Mestine- Nyedak ampun adoh-adoh ngaten niku. Kenalan dhisik. Kok kene ya. Lho. iya. Nyapa ora nyedak jenenge kenalan kuwi wis cedak, kuwi lebih akurat ngono lho, Met. Ah. Ngono.
Tak kenal maka tak sayang. Iya betul. Engko nek wis sayang terus utang ya. Terus akhirnya rono. Aku kok kene. Kok kene lho ning kene kok. Lho nyapa kok mah? Aku wedi. Loh, Ya Allah. Wong Mas Dalange ra padha karo fotone kok. kok iso lho, Nang pamflete apik. Loh, apik tenan kaya ngene kok ora apik piye? Yo. Bareng ketemu cek gede. Pamflete sapa ta kae fotone? kuwi ketoke gedhe. Net. Tapi asline ya lemu. Lho, ya padha Ora ae. apa-apa, ora sawedi mboten sawedi. Pokoke Nggih. sampean maju. Aku wis nengeri. Angger wonge gedhe biasane cuwilik wis to Mas. Ya padha ae lek ngelekne aku kuwi. Mboten niki lho kula sanjangi. Ayo nyedak rono ben Ya kenal. nyedak ngono sing apik. Selamat malam, Pak. Selamat malam. Jenengan sing Pak Saklar. Kok saklar iki to? Apa le? Samtidar. Angel jenenge. Lho, angel piye eling-eling punjere tanah Jawa ki ning Gunung Tidar. Yo iki. iki lho dengar rungokne. Sing duwe Gunung Tidar sinten? Nah, Sing duwe kampus Tidar Magelang sinten? Sampeyan ta? Ya mbuh ya wong-wong mestine wong aku ya ora ngerti. Lah nek ra sing ndek iki gununge. yo ora kok. Heeh. Mula kenalan sik ben kenal. Nggih, Nggih. bareng asma. Pun kenal ta, Mri? Oh wis no. Lho jenenge kepethuk ning ngono lali lho jenengan. Alah karo sampean lali kopi ra bayar akhirnya aku sing bayari. Ya krek. Jenenge kanca ya ngono. Kaya ngono. Kancane ndi sing ora nggawa dhuwit kuwi mesti mbayari. Lho Nah, Mas. mergonan wekku ya wekmu. Nah, Lah wekmu ya wekku kan. Ora iso wekku karo kon. Iya toh. Masalah iki kene ra tau nggo duit ngono. Kaya ngerti wae aku nunut kono. Kaya sing penting sehat nggih, Mas. Alhamdulillah pangestunipun. Teng Sowan dhateng Mojorejo. Rejo nggih. dalam rangka iki menika peresmian tanah. Iki to peresmian tanah iki maksude. Apa iki? Iki ngono ki bersih dusun. Ah. Oh, nggih nggih. Bersih dusun dadi niki sedaya masyarakat dusun mriki Mojorejo sami nglempak teng mriki seneng-seneng bareng. Lah, ngono lho. Ngungon bareng, tirakatan bareng. Tirakatan nanggap Ah. wayang, ngono lho. Ah. Jere bersih. Ya iya, sakwise resik terus banjur dienekke pahargyan ngene iki. Berarti sore wau nyapu bareng. Aduh, piye ya to? ampun. Sore mau malah kegiatane rena-rena kok nyek nyapu. Lah jere bersih. Maksude bersih desa kuwi kok ora kok ngresiki regetan, ngresiki godhong, ngresiki Wih. plastik kok ora. Genahno Cak Yon, genahno kowe to kok. Desane Lantasane riyen. Nggih niku Bersih desa artine kuwi ngresiki memolo, reget kuwi lho mang lho. Ben desane iki ora kenek omo, Nah, Oh ngono to. kuwi. ora Jawa. Berarti kene iki anu panenan tani. Tani kene Tani. iki sukses kabeh mulane bar tani panen terus wayangan bengi Wayangan, tirakatan. Oh, jenengan dalan pundi ta, Pak? Ya omahku etan kono. Tepi saking riki. Sumber Agung. Lah, sumber aku. Tapi ngertos daerah ngriki tanine napa? Ya urung, ya urung. Kita ngertas ta? Lah sampeyan wis ngerti. Wah, yo urung. Lho padha wae ngono kok. Yo wis, Mula kok, tanglet teng mriki niki mumpung lumpuk tasik teng mriki Nah. jenengan tanglet riyin. Heeh. Kene iki daerah kene iki panene apa ora Sing ngono. ditenggo-tenggo nun sewu. Sing Pripun? ditenggo-tenggo niku cak komentare jenengan. Jenengan kedah cedak kalih masyarakat. Ditangleti. Mriki ayo. tandurane napa? Iki lho, Ngoten. niki bapak-bapak niki aku senenge niki lho bubuke ya Ah. nglumpuk sing sebelah Nglumpuk, mriko. iya. Niki warga Mojorejo sedaya nggih. Ah, ibu-ibuke sing semangat dereng ngantuk nggih, Bu nggih. Alhamdulillah sehat nggih. Mugi-mugi panenane tambah lancar. Tahun ngajeng mbok menawa ki panene apik nanggap wayang melih nggih. Dalange. Dalange ngamuk. Dadi sapa ae iso lah mlebu. Piye to? Jere takok dalange. Jan iki Lho, awake iki, dhewe iki ngene iki rekan kerja. Nah. Jadi saling mengisi, saling meleng. Kapi. Tapi sampean mromosekne aku mromosekne Lah yo kono dhewe kok yo. Kono-kono aku. Nanggap Mas Tidar ki ora rugi. Nyatane yoga lho, delok sakmene kae ora enek sing ngantuk blas. Ora enek. Seret. Iki modele ngantuk sithik ngono dipateni. Lho. Ngawur rek. Ganti maksudnya. Oh, keras. Sindene delok ta, sinden lho kuwi lho. Apa baru tekan kono lho. Hati-hati ki adike kono. Kowe kok kemeruh. Lho, ora kemuruh piye wong gegere ya padha lho. Niku
Oh lelaya. Iki adike sing kono ya adike, kowe ora paham kok. Ya aku apane dadi nek kono adike. Lha iki sak omah buntir-buntir tok ya. Ya iso subur kabeh. Lah sampeyan gembar. Kene sampean nak takok ibu-ibuke mah lho. Ibu-ibuke kompak teng mriki warga Majarejo jelas kompak. Nah, Ibu takok nggih. Sehat nggih. Ibu-ibu Lah berarti mbok anggap ibu-ibu ki lara kabeh ne ya. Lho, Wong karoan delok wayang kok takoki sehat nggih. Lah nek lara nyapa ning kene? dereng ngantuk nggih Bu nggih. Lah engko nak ngantuk turu dhewe to. Iya to kok malah mbok Ditanggap kok pertanyaan kok sepele ngono lho. Lho, tegese aku ki berkomunikasi met ben akrab antarane Ben cedhak. awake dhewe karo warga Wah. mriki. Berarti menurut sampean bener ukurane. Lho ya bener. Ya salah. Kok Lho iso pertanyaan salah? kok sehat nggih. Wis ora usah ditakoni nak ning kene iki rut kene sampe kono iki mesti sehat kabeh. Nak lara nyapa ning kene? Lho, bocah ki Iya to, piye? lara mesti golek pengobatan. Ora kok masalah loro orane met. Sehat ki maksudnya keakraban bahasaku karo ibu iki ben ketok kompak ngono lho. Nah, Oh. ada Aku- chemistry. Kompakku jelas karo wong wedok-wedok to. Aku ning dinggone seneng wedok. Mulane aku ora seneng wong lanang blas, ngono lho. Ya padha nek aku ya ora kenal wong lanang. Jajal kono wong wedok gur 5 nuk. Lah aku ya tetep panggah bapak-bapak. Asene campur kok sing kene ketok sak grombol. Lah kuwi roh sing guri kae dulu. Walah. Ya apa? Ora ketok. Kayak kabeh madhep rene lho nih Bapak. Lah iya tontonan ning kene. Ngene sire kon mromosekno. Ora, kok maksudnya apa sing madhep rono nguyuh ngono apa piye ta? Jenengan nggih seneng to Ngono jare kon upama. mromosekno. Lah iya. Wayangane ning kene. Genah wayangan ning kene kok. Lho kabeh kompak madhep rene. Dadi wong iki kompak Wah, ngoten. gregeten tak kempesi. Aja, pentile angel golekane. Pentile ndelik. Wih, iki tak Apa? konten Apa? Boten anu mobile Dik wau lho, pentile ra dijepat Dan ngeten. masaku. Wis Nggih. Nggih, ngaturake panuwun sik, Pak. Khusus ibu-ibuke teng mriki Oh. ngono. Sing kono ki lanang-lanang kuwi apa iso ngumpakno wong ngono ki apa iso? Nah, kuwi. lho kuwi karuan pasukane akeh aku kok. Akeh ndi? Lho iki lanang kabeh lho. Ya Allah sing wedok kuwi sak riet kono ya wedok kabeh, Met. Lah dijajal takone wae. Oke. Ya. Bu, semangat Bu nggih. Nggih, semangat ya. Ho. Alah ya ampun banget. Wong gur 5 nuk itu. Hei. Wong Wah, wedok ki ibu Ibuke sing ngarep dhewe. najan to mung telu. Ku tak tonyo lho engko. Lah karepe piye ra duno kok. Lho, tak ben ketok Aku kompak. justru tontonan apa ya mulai Ya. campur sari, Nggih. dangdut, wayang. Nek ibu-ibu kok ngarep ki aku malah sedih. Lho, Kok sedih sebabe. ngapa? Tahu lho Mas, nek Pripun? ngarep iki wayu lah, anake anyar. Dadi lagi Anake anyar ki piye? Anake anyar. akeh duwe anak cilik lho Mas. Anake Oh. siji ngono lho. Delok ngarep dhewe. Heeh. Wah, monggo tak komut. Metu lagon ki mau. Wah, karo ngemi ngono dadak dekne melu joget. Umpama-umpama lagune. Lagu Yuk koncone nggise gembira. Sampeyan ngerti anake. Pripun? Anu Met. Nyapo. Kuwi Ngono golek jawane apa? nyapo. Golek Pas, ya. aku wis kudu aku joget gak fokus kudu tak pasno. Tak pasno engko yo. Kowe pengen kena pasal KUHP kowe arep ngepasno ngono kuwi. Lu ngesakno anake no golek asi. Yo ben kok pas dhewe nyapa mbok golekno Pas biring. dhewe Suwi-suwi piye? lah, suwi-suwi lah pas. Acara ngene bengi iki bersih dusun. Bersih dusun. Wis ro. Mriko Pak Kades nggih rawuh lenggahe Nggih, wonten Pak Kades. wingking. Mriko nggih. Nggih, Pak Kades sinten? Mriko Pak Farikul. Ah, nggih. Kenal kurung Pak Farikul. Kaya ngerti ta Mas. Lho, lah aku ini nambik Mojorejo kene iki saking ngapale to, Mit. Pak, ketoke jenengan pun sering mriki. Lah anggere dalu kula teng mriki kok. Wah, Lah, betina rene kok kliru dalane mau. Lho, Batin batin bapak kesanu to, Pak. padha. Batinku ki kok saya dhuwur aku wis meneng. Saya ki mosok ape tanggapan nang langit ta. Kok saya dhuwur. Bareng ngono kok waduh. Ya ampun. kuwi mang Iki jelas dalan celeng ya ngono. Celeng. wong dalan tor. Cilik, cilik, saya cilik. Biasane iki dalan tikus kok dalan celeng. Anyar kok. Oh iya wis. Kuwi iki anjur ngene kuwi najan to anjur. Kuwi cor kiwa tengen. Ning alhamdulillah bot-bote pengen kepanggih kalih dulur-dulur Mojorejo. Iya. Ya. Iki ra tembung aluse patine ya tanggapan. Ngono ora sambuk omong Lah kok. Lah iya. Ngaturke panuwun. Penak ki mau dalane munggah kono ki
desane ning daerah Cobaan ngono kuwi. Cobaan utawa Gunung Remes. Oh, lah ngermes kok Piye? gunung. Ora sambuk walik tak tonyo lambemu. Jenengan dereng ngertos ta? Dereng apa kuwi? Sing kula liwati ndek wau klentu namine Gunung Remes. Oh, kono dhewe ya kliru Dik. Gunung Remes. Nuwun sewu jenengan pun keluarga napa dereng? Dereng. Alah ya ora ngerti. Dereng ta? Dereng mulai. Lho, Gunung Mas. Remes. Dereng Apa? ngerti? Arep ngenyek, arep ngenyek. Boten. Kowe arep ngomong nek Oh, arep ngomong rapik ngangku. Ora ngono kok sok. Oh. Kaya padha krasa to. Yo krasa. Iki piye lanang apa wedok? lanang bagianmu wedok bagianku wis to kompak wong wedok paling lanang kok siji iki. Nggih, memberikan semangat kuwi awake dhewe ya kudu semangat. Lah, Ngono lho. jelas. Niki bersih dusun apa desa, Pak? Dusun nek kaya ngene lho, ya ta? Lah iya. Iki wis jelas awake dhewe mesti mrene meneh. Kok rene neh? Lah bersih desane urung kok iso kalah karo dusun. Yo. Ya ora? Amin. Kami tuae wis nanggap sak dusun iki ya nanggap wayang mosok lurah urung ya. Lah iya. Mula mateng Bapak. Siapa kamu? Pak Farikul. Bapak Farkul. Alah kok angel men. Piye to, piye? Jenenge Bener angel. dhisik. Lah aku sakmene mbiyane sing apal daerah Majorejo siji yo. Sapa? Dukun pijet lho dadi Sapa Sopo? kenal dukun pijet? Sakimun kita. Napa wonten saestu? Nggih ta, Sakim. Bu. Nggih ta. Dukun pijet mriki Pak Sakimun ta? Lah kok ngertos niku cak komet niku. Piye ta? Mboten percaya kula pijetke? Lho. Lho sing mayang kok dipijetke karepe. Kowe temon dalang terus pijet mengkurep ngono ya ora umum. Lah pegel ngene iki salah golek penyimping ya sing tukang pijet. Dadi nyuwun kendange Mas. Tah. Alah kendang dinggo tanggapan mbok jaluk. Oh iringan lho. Oh iya. Ho, aja cepet-cepet Mas. Tempone kurang Mas. Kok kaya pedang balik Nyantai lho, nyantai. Bayaran. Aku sing kendange penak. Sing tukang gitar ki sapa to kok tau tumen to ki pecah untune koyo Sing ngendang guwateng ya Mas ya. ganteng. Iso putih kaya ngono. Sapa? Tak tapuk. Sing ngendang sing ndi to ki? Wong sing ngendang dhuwur iki lho. Oh, dhuwur kae to. Heeh. Tak kira ngisor iki kok. Hah, ngawur ki. Ayo. Oh, bareng. Padha nanti wong-wong. Gak isin we. Paling ora ki ya mbok yogane sik kok nek yoga kompak berarti kono ya kompak Rajawa we. Aku tau nganggo yoga. Ayo, kompak yo. Oh, kono. Meneng kok. Beda ki. Beda. Ah, Kadang gumbira beda. Sabotase ki ya. Ora nek Mboten kene iki. iki Lah nek niki napa? Jenenge wae wis kadang gumbira. Nah. Ora gumbira loka lho. Ayo, arep ngomongke apa? Ora. Oh. Ora. Kok jenenge wis gak meyakinkan. Loh, ora meyakinkan. Lah kadang gumbira. Lah. Gumolong ing sedya binarung ing rasa. Aku Jenenge digolek lho. kadang gumbira ki ya karepe dadi kadang dadi dulur nak wayah seneng. Nek susah ya gak nek sing ngancani. Lah. Mas ya. Eh, Untuk yoga-yoga semuanya. Iya kena. Bisa Pak? Terus. Kok kagak roh ae to. Kadung jilbaban ireng biring kok. Oh, semua. Ayo. Gak ibu-ibu iki lho. Oh, ibu-ibuke. Oh, dadah. Dadah. Ah, aseng teputi kok wis dadah. Ibu-ibu anu kados biasane aja Biasane. ngantek gelem kalah mbek wong lanang. Soale wong ning dinggon iki wong wedok mesti menangan. Iya. Nggih Bu nggih. Sarang-sarang nggih. Anu kendang tak golek. Alah, gak wis kaku kayak Mas sibuk. Mboten aku nganggo apa? Ya nganggo kenong. Kowe ke tung ngono. Ya Ya ora. saru kok anu. Kono kendang. Lah nadamu nopo? Lho, nadaku sak kenekku to cerewet iki kok iso. Kowe mangan nggo apa to lagune rumah? Oh. Loh, India lho. Roma Irama kuwi. India kene. Biasa. Biasa. Ayo sarang-sarang Ibu anu kendang. Padahal nek ireng-irenge oleh India. Oh, kita wis mateng-mateng. Kendang. Lah
iki India iki. India tenan iki. Sambil joget bareng-bareng ya Bu ya. Tolong pinggulnya masih ning kursi tetap digesek-gesek, oke? Nah. Tumpah segane. Tiri Tapi jauh. melok-melok to, Jan. Ku pilih saja. Oh, sing arepe piye? Kowe kaget melok tak. Ku pilih saja. Piye mang kok iki gak padha. Nggih, lah kok Iya, ta? ora sida iki piye? Bisa malah goblok dadak piye tebar. Aku waraine to. Ndek mau sing kene wis jajal sing kono lho. Lah kok iki. Nadane Piye? ngono kok nyombong India. Baik. Kendang muni kok lali. Kula mboten sombong, 10 Pripun? tahun kula teng India 10 tahun lho, Loh, Mas. napa ten India 10 tahun niku? Nyekel kula biasane. Oh, dadi kulino nyuling ula. Se, Ulah apa sulit. 10 tahun ning India. Iya. Aku ngerti lagu judulnya Diamput. Apa yo enek lagu India judul Diamput ki yo ora. Larang kendangnya Mas, masuk. Iya, jajal lagu Diamput tak dereng ngerti. Iya, dereng ngertos iki, anyar ketok iki. Ngarep kene. Oke. Dadi wong India kan enek wit nyanyi. Oh iya, diluk-diluk nyanyi pancen. Konya mila gaya. Konya mila gaya. Konya mila gaya. Konya mila gaya. Diamput. Diamput. Iya ra. Judulnya Diamput. Mosok Diamput ki asline kok India to, Mas? India, Bos. Oh. Aku lho karo India wis pelek. Indian didik soplek. Sahrul Khan, Terus kan Depi kan bobo ngombe. Tongguan. Dikompakkan lagi. ya aku karo Anissa lho. Iya ya. Yo, Bapak-bapak. Penonton Yo. semuanya. Yoko yoko. Yo. Pemusik. Sinden. Hei. Eh, Diomongnya aku Eh, gak. kowe nek nganggo sindenku. Sinden ki wong wedok-wedok. Nyawa. Nggonan kok nyapa mbok nggo? Oh iya iya. Nggonanku lanang kok so. Lho, sesuai acara mungkin menghibur Nggih. supaya bengi iki nek tirakatan iso betah melek nganti enjing. Nah, Nggih ta? nggih, lah. Bengi iki mula dikai lagu-lagu sampean teng mriki tekan kene iki wong kene iki ngerti nek suaramu apik, Met. Nggih. Mulane diadakan sedekah bumi dirawuhke sampean Nggih. kali Mas Tidar nek kene iki sedekah bumi utawa bersih dusun. Kowe ngerti artine bersih dusun? Ngertos. Tuh, jajal diartekno Nah. jarwa dosoke bersih dusun kuwi kaya apa? Bersih dusun menika enten artinipun piyambak-piyambak. Ya madepe rono yo to. oh ning penonton. Penonton. Nah, Terdiri dari Bersih dusun berarti papat. papat. Ber. Papat suku kata. Ber. bersama-sama kita wujudkan persatuan dan kesatuan sehingga menjadi negara Republik Indonesia. Pintere, malah rupane kaya ban serep ngono kok ya apik to. Pikiranmu kok ya Ben pinter. serep nerak kowe. Ki mang bersih, Sih, penuh kasih sayang sehingga kita dapat mewujudkan persatuan dan kesatuan untuk negara kesatuan Indonesia. Ya rontok mirip gitu. Kayaknya mirip. Lah ya, aslinya beda ya, Met. Beda no. Bersih Tuh. Dadi wong urip kudu iso bersatu untuk menjaga kesatuan dan persatuan demi negara kesatuan Republik Kok Indonesia. wanggah to isine? Cerewet ra melo nanggap. Wes aku yo melu nekane kok. Loh, siapa? Aku rene berarti gara-gara siapa? Loh, gara-gara warga no. Lho lah iya, mboten gara-gara sampean to. Lantarane Lantaran siapa? kanca-kanca. Lah Pak Lurah karo aku lah sini wis plek. Ora usah liwat sampean. Buktine tasmane sapa? Alah, Bapak Valeri. Ya ora. Farikul. Kowe ora enteng cepet. Loh, Farikul. Bapak Farikul. Ngene lho, Santai, Pak Ki, Farikul niku ngadakne wayang kulit Nggih. nanggap bintang tamu Cak Komet CS Nggih. sampean kuwi. Nggih. Kuwi iki sing diutus nggih Mas Tidar. Ngono lho. Ah. Dadi Pak Lurah terus ngomong karo Mas Tidar nanggap sampean dadi engko kok kono rono sik kepotong terus rene. Bocah kok ora Jawa. ora Jawa. Nah,
Lah ya karek tipis. Sabar to awake dhewe iki selalu bersyukur. Akeh ya Aku alhamdulillah. gak tahu bersyukur, Mas. Piye dosa ora tau bersyukur karo Gusti Allah lho. Masalahe sing nyukurno wis akeh. Tegese bersyukuri awake dhewe matur nuwun lho karo sing gawe urip paring rezeki kuwi lho. Sing gawe urip sapa? Ya Allah Subhanahu wa taala. Heeh, Gusti Allah. Kowe ki ra dunung lho. Enggak, kadang-kadang wong itu yang gawe urip kadang. Lho, piye Kowe maksudnya? ngomong apa to? Hah? Sing gawe urip ki Gusti Allah. Gusti Allah. Nggih no. Kok wong wedok-wedok gawe urip? Iya mate rasa adu-adu teko kono sik. Terus Aku kadang-kadang suwi gak urip-urip yo sing uripne wong wedok. Dadi gak urip. kuwi urip apamu teko cak iso. Ngono gedang. Lho kuwi ora malah padha tuwek atik takok. Oh tuwek kok ora ndang di kombi padahal. Ben aja dipisah, ben aja Sampeyan dipisah. ora pernah? Eh, Gak. Siarno, aku tak anu. kene urung bar. Nyapa to? Sih. Oh iya. Wis to, Mas. Isih teko sik. Sun. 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 Son. Disun sing suwe Mas. Tak kuwetak lho. Sun. Sun. Sun kuwi saka tebung. Lah iya. Ayo Sun. Iyo. Sun. Sun kudu Wes tak tuwapuk lho. sun Konjero wis diomongi kok. pisang ngucap sepuro. Iki mau wis apik, ya to. Bersih dusun. Lah nek sampean apa iso? Sun ya iso to. Apa? Ngarteno liyane, kene desane. Mojorejo. Mojorejo. Mocar ya. Per kata per suku kata apa huruf? Mojoreji. Jo. Oh, kompak. Mojorejo. Oh, perwando suku Iya, kata. Mojo. Mo. Kuwi tegese mo kuwi apa mah? Wong sire arep ngartekno kok. Mojo kuwi monggo padha Mojo. dijaga. Dadi Monggo. jaga kerukunan warga Mojorejo mriki kersane dipun anu apa di Soangkeme kathik panggil. Dadi mojo iki mau Heeh. saka tebung monggo Dijaga Monggo dadi dijaga. dijaga kerukunane. Kuwi mojo. Kene iki ketok kompak nyatane iso ngadakno wayang kaya Wayang. ngene iki. Iya, Kuwi iya, jenenge mojo. Monggo dijaga. rejo. Rejo, rezekine muga-muga tambah kebak ora lokak. Amin. Amin Allahumma. Amin. Lho, kompak sing ngarep wedok-wedok tok ngguri gak Lho. mungkin. Lho. Kok nyepelekne ngono Wis modele? bar. Lho, Kok wis emang apa to disane? Jo no. Oh, jone jo. urung. Jo. Jo lali taun ngajeng mengke wayangan meleh nggih Bu nggih. Dalange sinten? Lah, boloku karungku nyeplek. Nggih rencana niki nggih jenengan. Mas, sampean mboten sanderek. Lho, piye panggah katut? Ah, sampean sing dikersakne Mas Tidar, mboten mireng jenengan. Sampean dhewe karaoke nggih. Ya Lah maksud piye? ya Mas Tijar dibentuk kanca-kanca yoga ki ya dijak. Lho tegese ngene lho Ini Mas. wis sak paket. Lah syukur bagus omben iso nekane sampean meneh. Lah yo ngono. Lah nggih maksud iki aku ngelingno sampean. Dipun. Tegese iki sampean aja dupeh dadi dalang ning yo nglirwakne karo marang kanca yoga. Iki sampean karo yoga iki penting yoga. Ya Ngoten lho. ampun men. Soale Iya, napa Mas. nak yoga niki rawuh teng Mojorejo. Antara napa Mas tanggal 7 Mei wonten klenengan tanpa dalang iso jalan. Berarti dalang karo yoga ki penting yoga. Aji yoga. Upama ning dalan ditakoni napa klenengan. Nggih karawitan lho dadi. Karawitan. Mas Tidar ajeng tebuti 7 Mei teng Mojorejo. Acarane napa? Nggih karaoke wong Dewi. Tanpa Oh jenenge lek wayangan ya mesti bareng-bareng. Jenenge wayangan ya komplit ana Mesti yoga. Enek yagane, enek sindene. Sindene terus sakniki ditambahi Berarti musisi pun dangu. niki. Mayang pun dangu. Ya saka pirang tahun ya wisan mulai. Nah teng daerah mriki kan hubungannya kali pertanian. Heeh. Pertanian iku berarti ana tanduran wit-witan. Iya. Saniki kula bedhei. Apa? Nah, Jadi anu jenengan apik kita daerah ini. mriki lho ke. Sing angel pisan karo leh mikir. Wah, nantang. Aja ngilangke Dalang kuwi aja kono, aja meneh kok kisah wong liya. Bae niki kula bedhei, saniki setruk. Piye kuwi? Wis mari. Mari. Wis mari. Tak wacana Yasin terus budal. Lho, piye Mas? Iki jenenge bablas. Mari. Lah timbang nunggu. Yasin, Yasin. mari ngomong ya. Wit apa sing paling kuat? Iki Mojorejo kudune sampean apal. Wit jati. Oh, jati kok kuat to, Bos. Lho wujude amen digawe omah.
Ayo tapi iso ana sing kuat neh. Ki men ditangkap karo masyarakat Mojorejo meneh sampean. Iki pembuktian tadi iki. Lho iya. Napa? Wit rambutan. Rambut. Loh, Salah. lho piye to? Mau nih. Oh, mau nih. Aku gak mau. Mau Kok iso gak mau jawabane kok. wit. Oh tak kira nawani mau nih ngono. Wit mau nih. Oh, Salah. terus apa wit paling kuat? Wit gedang. Aduh, Iso wit gedang. gedang lho. Kuat to, Bos. Gedang kuwi keterangan grepjak Lah iya. abotan wong kuwi yo geblak ngene. Kowe ngerti buktine wit Rungkat. gedang kuat? Piye? Ndi? Apa buktine? Iki lho, iso nyangga pirang-pirang negara iki gak kuat apa? Nek pancen sampean ngendikan wae wit jati kuat. Lah nyapa ora nganggo wit jati ae? Tok, tok, tok. Kuat orane kuwi tergantung pemakaian. Nek Nyapa? wayang ki tetep nang dinggon kuwi nganggo debok, ora enek nganggo kayu jati ki yo gak enek. Ayo kayu jati nggih gepuk dengele kuwi. Ah, nesu. Nesu. Sabang Kok nek bareng, darah sabang. tinggi kaya tanggaku 650 kalau ditensi. Ayo. Ora. Lho lah iya. Tensi 650 ora modar to wonge. Lah tangga-tanggane do titip. Piye maksud darah tinggi Kowe tumon. Padha titip. Tensi Ning hati-hati ngomong-ngomong masalah wit. Iya. Wit ku nek njukuk sing paling dhuwur ki carane mesti dipenek. Iya. Tiyang Mojorejo niki enten kalih sing gak iso menek. Kudu dipenekno. Wong Mojorejo Iya. Heeh. ana wong loro sing ora iso Menek. menek wit. Heeh. Sapa kuwi? Puji karo syukur. Cah kene. Lho, Sebabe. pal puji mbek Sampeyan syukur dek wau berarti sambutan mboten anu mireng. mirengke. Mari Ya ngrungokne. mari kita panjatkan puji dan syukur. Mergo puji karo syukur gak iso menek dhewe. Kuwi anake sapa? Anake Cipto. Sing roh yo sapa? Puji syukur kuwi maksude memuji syukur. Berarti syukur kancane puji. Piye to? Piye Piye? Angel, to, Cak? jelas. Rampung ngono kok. Maksudnya kuwi sebuah kalimat. Mari kita panjatkan berarti kan dipenekno to. Bareng-bareng. Kuwi sebuah kalimat sing diucapno biasa puji syukur ngono lho. Kuwi ungkapan kata-kata. Sik rasa syukur. Nek dialoge kaya ngono. Heeh. Lah nek pas sing sambutan Pak Puji dhewe. Mari kita panjatkan sayang. Alah, Bu. Kok dijamong kok malah puji syukur kalimat kok. Sindan ya Pak. Wah, mancukno. Anu sampe. Lah nek aku ya biasa to. Tapi sing menggelegar. Oke, oke. Diam seni. Ah. Nun sewu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Korane sing jawab. Wis to dianggap rame ngene. Oke. Sing kene iki mosok anu mboten purun jawab apa? Kon Kono ngantuk ki to, Mbah? terkesima dengan kegandenganmu. Dalu punika monggo kita sami mirengaken swantene tak komet ingkang badhe nyanyi setunggal lagu. Apa met iki kok lagu? Iya tau dikene anu kon nyiarno kok lagu dangdut napa campursari monggo jenengan maju mriki. Pola Mboten usah anak-anak. tepuk tangan, mboten usah tabuh nggih, monggo. Wis maju rene ta. Ki Lha sing nemploki sitok lho. Sing nemploki. ya gitu sing gemati. Lah iki nyiksa apa nanggap kok. Kene gak leh. Lah salahmu takoni lagu apa kok karek aku lho. Ya lagu dangdut biasane to. Yo, langsung kita sambut dengan meriah untuk Cak Komen. Ayo Mas, ding ding dang. Aku kok isin. Oke. Sebelah ketentunya istimewa untuk Mojorejo. Yo. Aku lek bagian apa ki? Bagian apa? Riwari. Ate kaya mantri BRI to aku malah. Sebentar. Bob. Terima kasih. Lho. Nyanyine iki lho ndi? Pancene urung iki gayane Roma kaya ngono. Oh, Ini yang menyebabkan perselisihan antara saya dan juga gamelan. Saya sebagai Roma Irama mengajak untuk tidak begadang, gamelan mengajak untuk begadang. Terbukti bahwa tadi limbuan begadang, ayo begadang, ya ta? Iya. Nek Roma Irama kan gak? Piye? Begadang jangan begadang. Mulai Kinarto Sabdo karo Roma iki ra rukun. Iki jamane iki. Hey, jamane wis ora gathuk. Piye wis ora nyambung bocah cengok. Diomongi wong tuwek ora tau percaya nyapa ta. Mosok ki mergo perselisihan lagu kuwi. Beh, piye ta tau jumpa peres. Jumpa peres. Innalillahi. Oh, petemi kek ngantek innalillahi. Iya. Ge Mas Ge. Oke, tolong kendang
nadanya G ya. Kendangnya engko sik. Iki njaluk nada ngono lho kok. Nadane G. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau Renek kuning sapa-sapa. kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Ora pewinu to, Met. Dore mbok ya sing anu menggelegar ngono. Lah mergo Romai Rama ya halus. Mosok balon bledas kok mok dar ngono ki ya Ora kurang kagetne. kirang semangat to ki. Sampeyan pengen sing Sing dar banter. semangat. Balon Iya. bledas ki mesti banter. Oh, ya nak banter ya aja dadi dangdut. Terus dadi apa? Pop. Oh, lagune pop. D. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Met. Aku repot tuh. Balonku kini tinggal Bledas endi? walah aku golek bledas itu. Bledas endi? Makane aja nyepele nek wong nyanyi pratekno. Meletus. Iya ya. Ayo. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku Met. kini Bledas dar meletus balon hijau. hijau hatiku sangat Kok kacau. balon bledas? Kereta petuk ebit to we. Nek pecuk ning ndi wong ya ora tau Pengen pecuk. dore sing jelas. Sing Aja cetok nganggo musik, nganggone nganggo yoga-yoga. nganggo gamelan Dadi langgam. Oh, dadi langgam nggih saged kok. Wah, kreatif tenan tadi. Nggih, niki kreatif. Bojone dimodif sakniki bokonge didamel racing. Bok. Ya Met ya. Gae. Oh, layak sikile barang kok ngane gede-gede. Lho, Apa melak. Ora ro bojo. Masanya. Bojo kuwi ketoke dagelane bojoku anake bupati lho, Mas. lah apa Nyepele. Anake bupati kok. potongan Elak meno oleh bojo anak bupati. bupati ndi? Loh, sampai detik ini Iya. maratuaku cek golek wilayah. Dadi sapa sing gelem dibupateni karo maratuaku? Mbok negara ndi upama gerombolan ndi sing digelem di bupateni maratuamu ki lho ya sapa? Bupateni. Bupati kok golek wilayah. Golek wilayah. Lah Dadi ya kaya lakam omong. yen ing tawang ana lintang. Oh iya. Nadane napa? Nadane Bes. Balonku ada 5 wong ayu rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4 nimas dan ku pegang erat. Yador. Yeah. meletus balon hijau. Bledose yo nggih cengkok. Modele Langkam ya rada nyenyek. balone Rada nyenyek. kowe langgam kok nyenyek piye? Ayo nyanyi karo kene-kenean. Lah iya. Ah, iya, Iki tak jupone aku golek pasangan ku sampean tak golekno wis to. matur nuwun, Mas, nggih. Oke. Nggih. Saya petilkan ya nanti. Cukup. Petilkan iki ora yo. Diambil. Anu Bilkan. nuwun pangapunten menika ingkang kersa jumeneng ingkang pundi? Terus ki manggake jenengan milih sing. Oke, sesuai dengan karakter Cak Komet. Mergo Cak Komet niku selerane mboten sing gedhi-gedhi ngoten nika, Heeh. tapi sing cilik-cilik. Oh, ngoten. Kula pilihke rene.
Oke, lah niku Cak Komet kudu sing manut. Jenengan Ketoke maju, pancen Mbak. dipilihne sing sesuai kali jenengan. Ketok. Kula niku triman kok Oh. dipilihke napa mawon tetep kula tampa. Lah, Ini ku bagian dari rezeki ra. nggih saestu apik-apike wong niku lamun iso Nampa. nampa. Nggih, Lah nggih, jenenge ngono kuwi rasa syukur. syukur. Lah luar biasa Cak Komet ngoten niku sae. Dadi lek gelem syukur, gelem nampa kahanan jos. Alhamdulillah. Lah, Sepenting dadi- niku. Sesuai senenganmu, Met iki tak golekno pesenan. Iki mau wis tak tandani sikile tak kei Rafia. Teng mriku mawon. Ben Loh, ora kok keliripan. ngalih. Loh. Loh. Capo. Mbak apano? Lah kira mbok dusumu. Iki senenganmu, jere mbok kon nengeri sikile. Aduh. Nomah yo ngene, nang kene yo ngene. Lah aku mau wis mau pesen loh. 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 Aku kan sudah mekas. Oh, ya kan? Mekas ya. Tadi sudah ngomong. Iya, matur nuwun Mas Yanjo. Lah, iya. Aku ngerti. Oh, ature emang piye lek gelem Mo. nampa. Kok aja sia-sia kuwi adike anu ku lho. Apa dalange iki lho. Nggih ta, Pak? Adik Iya. kan. Nggih, nggih, matur Iki nuwun. adik sing nomor 11 ya, Mbak nggih. Rolas. Oh, rolas. Nggih. Bayangno to rolas. Wala lho iki nek angkrem piye? Pitik kok piye kok. Lah sampean gak mek. Ya mek to aku Ah. mergo aku golekanku ya ora sing ngene iki. Ah, Niki sing- sing pundi? Kula pilih sami nggih. Oh, sami. Jenengan mawon maju mangga. Ya sing ndi. Nyangke mik niki. Wis kowe rono, aku tak golek dhewe ning Nah. kene. Ngono lho. Dadi wis duwe pasangan dhewe. Dhewe-dhewe. Heeh. Ora oleh Meri. Iri dengki mboten, Pak. Bareng. Iya. Iki jenenge rezekiku. Ya Rezeki ngene iki apa? rezekimu ya ngono kuwi. Kudu Ngono lho. ditampa, kudu diterima. Pancen mbok pilihne iki. Kene, Dik. Ya Kenapa, nyanyi kenapa? bareng aku ya, Dik ya. Nggih, no, Mas. Iki Kalau tak semenjak- tambahi 50 kok. Kan, Kok sing disusui piye to Aku karepe? piro? mbok tambahi pira? 50. Ya wis nang kene aku tak. Kok padha ae. Kalong kakeno. Piye to kuwi? Lah ketoke kok punel kono. Gak wis kadung mbok kene aku. Ya pantes iki to, iki lho sinden berwibawa ya iki. Wah, iki bergaji. Anu berwibawa. Tonyoe, Mbak, tonyoe, Mbak. Baca dal ngirung mari ya. Padha gedine gelut apa piye? Lah dalah. Mboten Mbak guyon guyon. Iki lho, Met. Lagi ore niki mau urung dandan, gelungan dicangking ngene ya wis ketok pantes lho. Jajal kuwi kon nyangking sanggul ngono apa ya pantes. Gak pantes to. Lah ya mulane ki Adik, namanya siapa, Adik? Saya Diva. Oh, Diva yang ini ya. Iya. Kondang kuwi ora tau ning Facebook ya iki. Diva. Asline celukane Diva. Nama lengkap Divangen Garangan. Nggih garangan jenengan to? Ya dalah, itu konangan. Kono paham. Adik Diva, Ora iso. ora. nanti kita kalau mungkin berjodoh ya. Amin. Kamu minta apa? Mobil apa? Mau mobil Civic. Civic Turbo. Nggih. Oke, saya belikan pok gablek duit we. Mas aku yo arep Civic, Mas. Sementara awake dhewe tuku Tosa. Sing rodanya 3 itu untuk wirausaha. Wirausaha apa? Yo kita bisa usung jagung kan bisa. Kan pas Pajaku. buat tukokno roda telu terus ngangkut galon ya ta. Gak, aku nang ngarep dhewe ngguri madhep ngguri. Terus? Bagian goreng tahu. Tahu bulat. Saiki kotak, Mas. Tuh, bulat iki dhewe bulat. Ora sing nggonku. Kotak ngono. Nanti Inovasi, ya. kalau kita berbulan madu kita kemana sayang? Mau ke Paris. Ke Paris. Boleh ya? Kita ke Menara Eiffel. Iya betul. Naik di sana kita foto bareng. Teko Mojorejo kesasar teko. Apa teko Paris? Potonganmu yon. Wong mbok blokos uta apa eneke? Rekreasi Itu kan- kene sing paling cedhak apa? Sing apik apa? Lho, pamane Permintaan istriku Nggih, kok. niki tandane iri ya berarti Iri ya. dengki. Aku iri Neng ndi, Mas? dengki. kita tetep bulan madu. Neng ndi? Nganten baru kita di guwa. Lho, ya ampun. Bulan madu Lah, ning kuwi ning gua. Paris Saka lho. tulo ngono kuwi kok. Cari yang murah kan ada telek lowonya di sana. Nanti kita ke Paris, terus Iya. makan di sana makan khas Paris itu apa ya sayang ya? Makan steak. Paris ya suket to, Bos. Ora usah melok-melok we. Kita makan hamburger ya. Betul, makan burger. Nanti minumnya itu jus. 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 Jus orange. Orange. Kowe apa dunung Jus apa? Awake dhewe yo Apa mimi ya? jus glugu. Oh,
Ya, Gluguak kita dijus yo. Aku Kurang gulu. ramban. jus apa Nyelung Pak? supi. Gluguak dijus. Jus apa? Jus iki barang sing di blender. Eneng napa nek? Enek ese. Wah, aku es rung-rung. Kowe iki jane menungso Iya, Pak. goblok nor pira kok esero ngerti lho. Eling ku ya adem ngono tok. Ya adem ki ya padha, jajal aku merayu ya sayang ya. Kamu kesini nanti kita Aku entek menyanyi sak dan jus. juga akan berjoget. Mbok jus apaan rencana? Iki lho. Wih, bawa jus Kowe iki kapan? omong apa to, Met? Iki lho nak dijus ngono. Nek duwe. Lah iki lho dudu. Iki dijus ngono wis ora jelas. Enggak apa-apa nanti kamu kebakaran. Ngobong. cara Jawa. Apa tadi? Iki jenenge smoke. Nanti kamu juga saya jus ya, walaupun kering kita jus bareng. Iya, kita oke? jus-jusan ya. Iya dong. Kamu arep apa ning kono? Apa aku dolan. Eleh ibu digandeng kaya aku ben ketok romantis ngene iki lho ben digandeng. ketok romantis. Jajal digandeng. Delok to, kaya arep ditambakne. Delok. Tambane matamu. Lah umume karo pacare kan ya, lho, gandengan yo ngene. Sing serasi, Nah, sing mesra. Sing mesra. Ayo jajal jak mlaku Dong to. dung dong. Yo persis lho. Jahat Eh, Mas, Mas. Nangkap Joker aku. penak ya mejer-jer nangkap kethek barang. Gandeng wong ora. Kesini sayang. Dirayu. Tak rayune Kalau aku biasa. masalah- Aku nganggo kene to gamelan kok aku. Tenangane, Bos. Lah aku biasa mbek gamelan. Tek piro to aku gamelan. Padahal lho. Yen ing tawang ana lintang. Satu wek. Aku kan dhuwur ben ketok. Iya, Aku iya, nyewa, iya. Pak. Iri to. Nyewa nggih. Iri, Amit amit. iri, iri. Nanti kaceng, Mbak. Cah ayu. Oh, ning isor, ning isor. Iya, piye? Nyapo. Aku ning dhuwur. Gak betah. Apa ta Kok apa? kok ana sing awe-awe. Yo kuwi mang sing. Kowe ora ngrasakno kowe, aku ngrasakno. Ngono terus. Yang kene ya, ben kita yo ora. Mosok kuwi mang sing kesasar kono mang to, Met. Sampeyan sing ning dhuwur, Mbak. Cah ayu aku ngenteni. Deloken kae Mas Pade. Jan mesra banget. Nyun sewu padalan. Piye, Bro? Niki lemari pindah putih. Oh, padane lemari piye to kuwi? Lah sakmono Kusirku ben romanceng Oh, ngono. Oh iya romantis. romantis. Marang mega engang koso delengen tonduk cahayu. Nggih. Apa? Anake dhewe kok wis telu niki. Lah Lah nggih. Sejune enten ndase kabeh lho nggih. Ora nek ndase nyagite opo? Lah ya. Oh, iya. Ora enak. Gitu, kijane. Bayangno to nak raut piye? Ya malah penak to rasa kelangan. Oh, bablas geger. Gak tiangan-angan gak anu. Ki mau teko ndi cahayu mbok jak omonge lali lho aku. Wah resiko lu angger ngerayu karo wong tuwek ya. Sun takon war Gak usah wedi le. tani regi Kacang-kacang. ngantek kesel. Pas. Ah, kemarin ngene kacang tahu bulat. Jajal diterusne wong ayu ben ketok romantis. Alah ya. maturne lali ya. Ora to. Kamu lu ya. Janji janji ku eling. Wah, lho ya ngoten niku ditiru. Aku Cahayu yo Nggih. Anune. delengen kae to. Lah nggih. Jeneng bojo kok ora tau rukun. Gak tau rukun. Kadang kadang gumbira jan gumbira tenan. Ya ini nggo kotak arep ngalor. Kota apa to? Lho isi jajan kok. Lho lah iso. Bah. Ya lho, Antene opahe yo kuwi kok. gumbira. Tanganmu iso hitam putih kaya fotokopi itu ta, Mas? Ya ora apa-apa wong lanang ki anggere ireng tegese kuwi Pekerja keras. Nggih, pekerja Ya. keras. kuwi yo paham ngono kok. Ayo terus nih. Kok sontakon to? Untuk Lah ya apa? sumadet. Oh, Lho. Iya. Lah kok nguncalne piring. Anu badhe utawa wajan. Iri
tandane iri. Wong iki rumah tangga angger gak pernah akur kuwi ya ngono kuwi. Nah, Napa iri nek model pasangan kaya kuwi 2 wulan wis suwe kuwi. Lah kok omongane karo tangga ki sing apik. Sing rukun. Heeh. Wayu karo- Melu gotong melu Royong. nyangga ngono lho. Ora nyambi. Piye to? Salah ngejak aku. Ora akur pisan. Sing tias Wae syukur. ingsun. Liwat kono cahaya. Ayo baris. Sing sitok ya ora meri meneng ae to. Dados Ora sambut demek. Sing demek sapa? Lah ki mangke bojoku ngantek pencilan ngantek ngene-ngene. Aku melu Mas. Bojomu sing gatelan. Bojoku mlaku muni. Kok rumangsaku kaya gunung remes mang glundung rene. Met aja ngono met ambruk. Walah. Pisan Kas. Iya yo. Bandule. Kowe tak tonyo lho omong reno-reno Mateni lho. Aku kaya surung beku. Kowe iki lho diingetno cah cilik-cilik. Kowe iki ning omah ya tenaga pengajar diingetno murid-murid kaya iki saru lho. Kok teko Guru lho kuwi. guru iki. Guru kuwi digugu lan ditiru. Ana unen-unen Kowe nyapa to? guru kencing berdiri, murid liwat diuyohi kae. Lho piye to? Piye to kae, Pak? Kencing berlari. Lah kuwi Heeh. wis kena dienggo contoh cah cilik-cilik. Berarti kencing berdiri gak oleh. Gak oleh lho. Gurune wedok, pokon ngadeg. Ayo mana? Lho, Ron, kene sapa? Aku nonggo. Kowe iso koyo ngene. Terjadi gempa. Simbangane kaya simbangan karo bis bagong. Mas kowe kok mau tak pateni lho, Mas. Wis kabeh RT sing sitok. Kaya semut Umume wong wedok sing dipateni iki kok lanang kira-kira korban. Lah iya, mosok Sri Tanjung kok balik rene. Ndang. Apa? Lho, gak ijek to. Ya ijek no wong cek tingung. Ijek bingung. Gobloke. Kaya roh laras ijek bingung. Sapira ndelok kowe meneh, Nduk. Ya, nek iso aku mulai mlaku. Lho, tenan Oh, ya, tenan Lho iki lho, mlaku. disekseni wong akeh lho iki. Disekseni. Disekseni wong akeh. Kok ngantek mulih nggo ambulan. Aku ora kudu celawat ning nggonanmu. Kok kewejemen yo Aku saiki ngono kuwi kadung kepotong ae. Aku guweten ngathoke slendro ya. Piye? Wis. Aku kaya kucing. Kowe iki wis tak omongi to. Yo nek slendro ki wis ndingi kae. Wonge yo kowe iki yo wis sambat nek slendro rondok larang. Apa meneh mbek Yuda malah larange kowe kalah terus. Lah kowe mbek aku mosok kalong 500 e sajake. Iya Yan. Lah ngono lho. Janji. Lho iki sapa? Iki nek kancane kok digandrung. Aku modelku angger wedok tak tuwempesno modele. Teko ndi Ndik Cahyu mang. Gunung remes ngono. Eni Mas ingsun prasopo. Apa kuwi mau? Sineksenan bumi. Apa iso kok guyu Ora. Wah aku ngrungokne. Gayane kaya Wong-wong iku lan sae. Aku iki ning daerah Bojonegoro iki pengajar pengrawit. Peneliti. Peneliti. kok ge sing Ning daerah kono ki kok krawitan kuwi upama enek job ya. Job. Aku ora enek ora sida. Lho sebabe? Lho, aku sing blantik gonge ya aku iki kok Iya rapo enak. Wilayah. Kok wilang-ilang. Ayo, Dek. ada mati aku. Sing ayo. Anu sing yo kono to. Piye to? Sineksenan. Sinar Jare tangising. senan bumi Terus langit gitu. Tahu aku. Ala langit. Mari, guys. Kayak nyapa tuh tetangga sebelah iki kok Nyapa ngomong cara ae idoni jane. lho Minggo. Ben eling Kok ngono. iyik ya modele. Aku lo bahagia Lah ya. ya aku ya bahagia. Aku kok gak Rakoli sing cek Ora ngono lho, cakep Mas. lho tapi. lebar. Sing cek ngono
to? Iya cek iki karepe tapi gak teka. Mas, iki acarane dik dangu kok sonar mbok pindah iki lho. Iki ora benami koyo Sinden, son. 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 Tangi sing tias. Wah diterglus. Sing lho. Tangising. Oh, tak ngising. Oke. Lah, lho ki nek ising yo aja ning kene. Lah kuwi kok Nek cilik ra apa-apa wong cilik. Lah kuwi kono apa ra yo nyandung sikil. Guyu. Guyu Nyandung sikil. Nyandung sikil. Anu nuwun sewu. Lah nek cilik ngene iki ning dalan kan yo ora krasa to, Bos. Ngene yo biasa. Malah apa to ki? Lah nek sakmene lho. Apa ra yo malah aman oh. Aman apane? Sret. Sapine sapa? Kondane sapi. Komedi yo akeh. Sapi. Pengucapan pemenggalan katane. Iya. Tangis ing Lah, Kowe iki sapa kok marahi lho sapa? Grupku ki grup pengrawit. Lah kowe grupmu kono ya Lah aku kono. guru pengrawit nek sombong lek kene guru gotro. Kuwi nek wilangan biring. Totro. Hei, Kata ora sah ngrungokne gunem ceceker ya. Nggih. Gurem sesek. ciri-ciri mindi. Tangisinge baleni. Wis kompak. Tangi sing tias. Lho, aku lagi ngerti ki lho, Nduk. Lek nen apa? Ilatmu kok nyekeh to? Ulo ya. Iso ngeten. Kok ngepang ngono to karo Kalau dia. kan siluman ular. Kok kaya ula. Ayo nembang. Ngenteni Yo, Apa kono geger dhewe. rasane roman iki. Oh, gandrung. Padha ngantuk. Eling-eling ya sae. Wek tuwek. Nggih, Kang Mas. Somben nek sida aku dadi manten mbek kowe iso judu wong loro. Amin. Besok bakal tak tanggapno. Kok amin iki Ya ora iki ya. wayahe medu. Besok bakal tak tanggapno tip ya. Lah kok tip Alah yo ora Wong duwe. sing apa sembodo, wong lanang iki Nggih. sembodo. Kok koyo ngene Wayang. tanggapne tip iki lho. Lah wayang pun biasa iki biasa bendinten nggih nyinden awor wayang pun biasa. Lah kula nggih sering ngeten iki nggih biasa. Pengen sing luar biasa. Kowe iki lho nyanyi apa ora Dul? Gak aku tak takoki wis padha mangan burung aku. Kowe iki panitia apa piye? Lah kuwi panitia kowe ngerti panitiane dhewe cek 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 lagi teko-teko yo. Bakso. Bakso urung tak Soto. papano susul soto. Weh, Soto urung tak papano jajanan metu. Walah enek gedang enek Dadi kopi. iki kacakut sitringgas terakhir. Kopine enak. Pawait. Ya pesenmu yo pahit kok. Ya. Jajal kowe karo kono arep nyanyi apa? jajal iso Kare pakai. aku cah nomok ya ya Dik yo. Sayang, Dalem, Mas. aku mau tanya sama kamu tolong dijawab ya. Ndang opo tangkono tuh? Satu nada Mas. Sayang ese opo Selawase yo mengkowe. wong ayu tangis Sing tias. opo yan yan Tangis. wong sing ngrungokno ki ayam kale-kale wis kale pintere bocah sing lanang ganteng sing wedok gedhi Tonyo kono lho, Mbak. Dindo gedak gede-gede. sapira Mas Asal. meneng Sampeyan melu. Duwe jatah dhewe-dhewe sing ngrebut. sayang ese opo Selawase yo mengkowe. kowe kane opo Mengkowe sing apa sing paling. bisa kompak ya Kompak kuwi. ya Allah ya walah Oh, Lah nyapa kuwi kok dipuluk nyapa dipuluk. iso mak jajal baleni. Baleni. Apa memang? Iso mantuk mak dong ngono kuwi. sayang Dunge apa? Selawase yo mengkowe. kane opo
Lah kok apik dadine. Dadine apik kono. Apik ke. Apik aku. Cah Iya gak to apik. Mas apik kono to Mas. Cintaku sekonyong-konyong kode karo kowe tak ayu sing Sepasang remaja jatuh. Tiba loro no. Lek lagu Kok mulu kaya ora ngono, Mas? lengkap. Sepasang remaja jatuh cinta. Oh iya. Kok jatuh. Piye, Lah, Mas? Jatuh tok prayoja. Sepasang remaja jatuh. Cintane ndi? Cintane lho ndi? Ayo kita susul cinta yang. Oh lagu disusulno. Ayo, nyanyi ya. Jajal kowe. Mah. Sepasang ayo. Sepasang remaja jatuh. Iki lagu ngene. Kowe jajal pomo gandengan wong loro to. Sepasang kerat jatuh cinta. Ngono kok nesu. Serasi lah kan. Ya ancene yo kethek wedok mbek lanang ki yo Ayo padha. wong loro ngatur. Apa aku ora ketek aku goreng. Ditawarkan kepada masyarakat Mojorejo tadi Oke. ada permintaan Ya. banyak Oke. sekali denok wonten sikep wonten katresnan sejati wonten. Eh. Wow para bapak-bapak pamong juga ngersake niku. Oh nggih. Cak Komet. Monggo di Niki lho, pesenane sakmene Lah kae niki kuatah lho. sangat. Ah, Dik, kuwi mesti santet kuwi. Apa enek mehne kok ngene nganggo gunungan. Lho aku dadak Bener, rono bener. Nggih nyantet iki. kaya etot Wis, iki jelas wis suwekan tok. iya wis direpaksi yo. Enek papane balekne ya. Yo iki lho. Iki lho. Kok kaya telek dingin. Balik Pak. Balik. Neng ndi to? Alah. Niki riyen niki. Niki jenengan waos, terus jenengan waos niki. Nek bar maca Oke. gejuk rumah ping 3. Lho, lha aku Aku engko tandum wong loro ngono. Ayo di, anu mulai Niku mriki. dikenangane. Nggih, saking mriki nggih. nggih. Sugeng dalu Nggih. padalang Sugeng. badhe nyuwun tembang sambung wanci dalu. Saking Jayeng Setyaka mugi sedaya pinaringan seger waras. Matur nuwun. Sampean, Mbak. Nggih. BPK. Diwaosi riyen mawon, diwaosi. Titik kepala pesa. Weh, piye to? Kepala Yuk, motor. tosa iki lho, pesa lho. BPK Badan Pengawas Keuangan. Heeh. Ah. Oh, Bapak kepala desa kok kepala Nyuwun desa. lagu sabar. Sabar, nggih. Sabar. Lah sing sabar dituruti sik wong sing lagune cekak dadi penak. Janji sabar, matan ora kesusu, Sawahe jembar-jembar. Lemu. Kuwi segaan. Kuwi nek lagune kono. Kuwi segaan. Janji sabar, Ya. ora usah kesusu. Awake katon jembar mergo kegeden iki. Alah, Apa? arep ngomong apa? Kok kegedean wis saru kok iso. Ora usah diomong. Waca sing apik. Iso apa ora ya? Ora Jawa. Medun neh. Kowe golek kotak neh biar. Wong kok usung-usung kotak jan iki. Lah ya titip. Rencang panitia nyuwun lagu kanggo Riko. Kanggo Riko no. Riko. Tulisane Riko. Macane Riko. Kanggo Riko. Heeh. Niki ugi saking Mbah Sami nyuwun gendeng Tanding. Gendeng kok tadi loret dhewe. gending Karangkates. Karang-kates. Karang-kates sing Salah tak SBS kok tunggu. ya nyanyi. Mbah Sami nyuwun gending niki amargi teng Blitar nyuwun gending Sri Huning Mustika Tuban. Itu hubungane iki lho apa karo Sri Huning? Tuban kok Blitar. Ketua panitia nyuwun lelagon sakit rindu. Oke, panitia nggih niku. Niki saking Mbak Tin nyuwun podang kuning. Ya. Pengke diaturke. Kang Muti Enggak, dipenangkani sing riyen, enggak. enggak. Niki podang kuning riyen
Derek. Nggih, pedang. Kersane sing pundi? Sementing jane sing saya malah saking panitia niku. Oh, panitia riyen nggih. Niki sakit rindu karepe saking mantos lho. Oh, Sing sing request mantos. Eh? Sing request mantos. Iya, iya. Request sing mantos Sapa, Mang? Sing Iya rita. malah ngedeni iki. Ketua panitia menika nyuwun lelagon sakit rindu riyen Mas. Monggo. Sumuk. Iki khusus panitia. Panitia mergane kawit ndek wingi sampun tanggal Nggih. gawe. Wah, Ah. iki minangka jampining kesal. Acara tanpa panitia tidak akan terlaksana. Berjalan. Nah, mulane Ya derek yuk apa sing diaturke. anu? Sing Jarimu mau cekeli Oh. apa tuh? Keri Mas aku. Walah. Lho kok yo gak opo kabar. Keri apa ya digraji. Keri digeraji. Oke, diaturke yuk. Gak. dituntut. Lali wayang lali petong. Rasane wong lagi gandrung pilih cacep apa pilih huruf. Yang urung kula tak gantung. Apa ta? Ayo le, heeh, ayo. Luar biasa. Nang, ya. Ora apa-apa, monggo, ayo. Memang nyekel mik kan Niku dijaluk. calon penerus budaya Oh, wujude. nggih. Anu gelem munggah. Nggih, Nyatane nggih betah melek, betah tirakat. Oh iya malam minggu kok ya. Dik, bocah iki malam lho, Jumat. malam Jumat. Lah mau dik dasar tino. Kuwi tembang. Dasar dino malam. Minggu. Larindu setino kaya sepintu ngomong marake kurung numpak tukar mlaku ning wong wong sabar mesti kelakon sabar Ayo. Matur nuwun sakit rindu sampun dipun pinangkani. Heeh, saurunge karo ngaturake panuwun karo donatur, Mas. Nggih. Nika saking PT Sari Makmur. Dari Makmur. Heeh, penambang lokal Kaulin Mojorejo. Jorejo. Pemilik lahan tambang Kaulin. Nggih. Lajeng sopir-sopir Kaulin Group. Aduh, sopir ya nek grupe. Oh, nggih. sakniki. Rasane kompak. Donatur saking TKI Hong Kong Taiwan Korea Wah, matur nuwun. luar biasa. Selamat malam Hong Kong Taiwan. Nggih. Lajeng saking toko pertanian Tani Makmur. Lho, nek arep pesen iki lho. Nggo apa? Duh, jadi arep golek rondat we. Lho, Oh kowe. piye? Aja nek ngono. Nggih, niku wau. Tasik meleh. Niki sing diaturke mek niku Oke. saking anu nggih. Nah, nggih, mengke diaturke meleh kalau wau wonten Mbak Sumarah kali Kok Sumarni. Sumara-sumara. Lah lali ora takon jenenge lho ya Mas. Mbak ya. Dista kali Mbak Diva. Dista ingkang menika nggih. Nggih. Mbak Dista. Sapa ngerti sok pedhok ning pasar iki iso didelok ngono Iya. lho. Nah, Mbak Dista, Diva. Mbak Diva. Kene iki mengke gantosan. Mbak Iki dislokasi. sing ipin-upin ku Mbak dikon Mas. dislokasi lho. Sinten malih ingkang kepareng Ayo jalan? sing wih mungkin. Kalih malih nggih. Iya kali malih nek Oke, tempatnya yuk. Roto. Ayo yang belum ding. Iki lho kadung tak celuk. Oh iya. Kok iso mbok pilihno rono kok genten Walah, rono. Oke. Aku iso apa? Yo, Mbok. Enggak sing di. Ayo, Mbak. Yuk. Bawa air ndak? Lonet ini. Pil.
Sepote Nonot. Nonet. Not. denut-denut. Wayah wengi udan krimis rawes suwe. Ya gak ngerti ya. Selamat malam. Malam. Apa kabarnya semuanya? Alhamdulillah baik. Di motor tentunya masih tetap semangat, oke? Oke. Sekarang tipis-tipis. Apa toh? Ngomong apa? Loh, tegese iki awake dhewe cah nom sampean kan gak kaya mau ya to. Kudu semangat. betul. Oh, no. Kancene sindene Mas apa niki? Sam Tidar. Sam Tidar ki. Sam kenyil. Yo, kaya enak. Sam kenyil iki. Tidar napa kenyil to? Sam kenyil. Oh, sam kenyil. Nggih, Iku kenyil wadan niku. wadanan nggih. Jan nowe kene kok pancen cah-cah. Kancene angger cinta ditolak mesti ngene iki. Aku wis apal. Kaya roh. Mboten lho. Galang kok disenengi sinden ra gelem enek, ya sing kenyil sing mbuh. Ya, arep ra dijak iki kok gak Anu penak. iki golekno sing rada ogol ngono gak enek to iki. Ra enek sing aku iki mau tok. Wili. Ayo sih. Ayo rembug. Terus tegese sregep tirakat iki ngoten niku. Kalau wau pamundutan kathah Mbak Ayu. Kathah temu di wau. Niki Ten dereng niki, tepangan, dereng nggih. tepangan riyen Mbak sinten? Nggih, dipun tepangaken nami kula Dila. Oh, Dila. Nggih. Gak sida kembar lho, Met aja mbok Dista Divadila. jenenge DKB. Iki mesti yo nganggo D. Namanya sih kenal. Brila. Brilan. Brilan. Iya. Brilan. Mbak Brilan. Oh iya. Terus Brila, mboten wonten ene. Mboten Sanes enten? Brilan, Brila. Oh iya ya. Brila, BRI. Ya. Nah, Oh, aku paham. Kula paham. Nah, kuwi maksudnya. Cintanya dia hanya di rekening saja. Mulai jenenge Brila. Anu mangga badhe ngaturke napa? lah, lah. Ngaturke, kok ngaturke. Ugi pamundutan saking panitia. Wonten kanggo Wonten riko kanggo wonten. riko, nggih. Anjih, monggo dipinangkani wong ora kulaan ya, Kak ya. Setelne. Kanggo Riko. Kanggo riko kok lali.